ngene. Bos, apa sih kok ngelamun ae? Sambet lho kok. Aduh sampai apa lah ngene iki wis. Kemit randule datan ra doyan lah ngene iki. Kok iso ngono lho? Jane kena apa sih? Kena apa? Kok katoke merenung sedih ngono. Nganu. Kambing aku mari slot. Terus? Al in dalam semesta ya. Terus? Lah yo cair lho, Bos. Cair kontolmu ya. Sik. All in alam semesta iku apa, Bos? Kok gak paham aku. Al in dalam semesta iku ya kabehan ngono lho. Saonoe sepeda, dol yo, tek. Barang kan duwe kaya kowe, jane apa? Entok Siji total. TPPT meri deh. Tak jadi-jadi Sabar ae. Malah aku mari balik ae. Wah, aku lek kene kok sampean bunuh diri, Bos. Enggak yo. Oh, ora. Cok frustasi, Bos. Tapi yo, ya apa ya? Balik ya. Balik. Balik. Balik ae lho. Ya saya sore. Ayo aku nunut aku. Menurut apa pada kan duwe aku jan iki. Iki mlaku lek ngono iki. Dalam berangkat mak kiri no. Baik, Bos. Bos lah kemarin niatin malah sampean nunut balik tempat sepeda kok malah gak mlaku iki. Berangkat di mana kiri yuk. Belum melaku dah. Iya saya melakukan Bos. Sekarang tak balik mbak. Delok ngopo tak ubet Iya, kene Bos. gua. Sorry, Bos. Santai, Bos. Sayo. Kone ku cengok aku niku. Delok ngap ae. Engko. Apa, Bos? Ayo. Oh iya, ayo. Yuk. Lho, ayo jare ndang. Ah, Lho, ayo. kenceng arek paling iki. Sing kalah aku gendeng kono ya ngopo arek iki. Wis ndang kok klunak-klunuk kok Mas Upal. Gendeng iki. Iya berteman arek selalu. Entah ini apa berantem teman dong ngicrik arek iku. Gendeng lah lho. Kang masih wong. Hei. Apa maneh? Aduh enteni. Wah, alah bos sitok ayo. Mangkon cepet saiki. Lambat ora apa neh. Wong kesel ora? Ora lah aku sehat kok. Gendong. Gendong. Iya. Remah awal ngene iki. Iya apa? Wis ayo pokok anu lho. Bayaran lho iki. Aduh, cuk, abote. Enak deh lek ngene. Kowe iki gak sama aku banter iki. Abote koyo ngene kan cuk, lewat. Endang lho. Aja pringsan. Endang aduh. Ayo peda. Endi, Bos? Di kapan iki lho? Hah? Lho. Sian. Bos. Apa sare iki? Apa? Gunggungan kok niku. Apa? Goblok. Apa? Lah sepeda. Apa tabrak ya boleh kan? Sepeda nang kono iku lho. Terus iki apa iki? Ayo mlayu. Ya kula ora. Mlayu. Duh, mlayu apa ya iki? Apa mlayu? Terus. Menak rene arek kok. Ya apa iki? Entah ini kae mrene dalan menak rene. Menang kene. Iya. Oke. Entah ini kae. Aduh, goblok iki boyokku pedhot rasane iki. Meneng ae tambane kene lho. Dekat yo. Bos. Aduh. Jaluk mana sepeda? Hah? Jaluk sepeda mana yo? Tarik. Milih lah kau lah. Manut. Kau ndelok apa kan iku? Apa ya, Bos? Iku arek. Ini kok gak wani. Salah, mare. Lapo ndek-ndek kayak preman e. Aku iki kalah slot. Ya barang urus. Kalau selot ngomong-ngomong, perusane karo aku. Kok kamu lho? Sambet ya. Hei, Apa, Mas? Apa? lho kok apa-apa. Apa? Iki lho sepedae. Oh iya. Iya. Terus Lho terus ya apa kan iku? apa? Iki depakno.
Loh, Aduh dapat lo. Aneh. lah kuwi kalah solo kuwi. Barang urus. Wih, bandar iki, Bos. Iya. Bandar gegermu yo kok. Lagi ngene bandar dadu lah ya aneh-aneh. Iya kan bandar kuwi yo. Gegermu. Karo aku aneh Pak Lurah nih gini. Orang ngurus Pak Lurah aku. Lho, tak kenal mana catat di rakyat. Mana? Bos. Karena rakyatan. Pak Lurah. Ora Kamu sih kenal Bapak kon catat di rakyat. harus kabar urus aku. Pindah negara aku. Bos. Ora lagi tak kono. Pak Lurah, Bos. Ayo iki. Pak Lurah. Dijaluk. Apa ya? Ora tak pedot kok. Ora apa. Pak Lurah, Bos. Pak Lurah kok. Ayo. Apa ya balik aku? Ayo. Siapa Apa? Wali gelute lah. Alah, panik gelot apa? Mudun. Apa kok? Mudun. Ayo. Wali gelute lah kok lu. Wani do. Tekel. Kone, Bos yo. Iya, kawan. Ayo. Wali gelute lah lu. Alah. Wali gelute kon. Wali gelute kon. Iki lek bakal stegi. Apa lagi? Ya. Ya angkre. Siapa no? Tampar sukun, tampar iku lho. Sepeda yo. Ayo, nang. Kecen. Bapakku lho. Kecennya. Di rakyat lho. Kecen. Tolong. Tak kenal bapakku lho. Bapakku lurah. Bos. Hei, goblok. Untuk iki Ini lho. apa sih kau iki? Oh, Ada bapakku. kasih. Sorry, Bos. Oh, Wes. oke sih. Ayo. Kulo aku kulo tak kenal bapak. Kok ngene. Sepeda aku yo. Siapa yo sepeda aku? Tak kenal bapak. Alah. Ya, iki wae tadi. Ya apa nek kau ditinggal aku kok iso nyari iki lho. Alah arek dan apa aku. Aduh, alah kesel nih aku. Aduh, bodoh. Aduh. Tolong. Ada serigala di sini. Tolong. Dipangan serigala nanti.